bakasane wong sing duwe-duwe. Mboten wong iki haji niku hukume wau sinten? Napa hukume wau? Wajib. Nggih. Sing dereng gada sangu, dereng gada apa? Wajib napa? Azam utawi bertekad sawanci-wanci gada sangu berangkat. Misalipun dikontak dengan Allah Subhanahu wa taala pancen dados tiyang sing boten mampu. Kali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun paringi solusi. Napa niku? Mengisi waktu setelah sholat subuh sampai terbitnya matahari dengan zikir. Niku angsal ganjaran sami kali haji umroh maqbulah. Haji umroh ingkang sampurna. Nggih. Terus ngoten para sahabat tapi ngoten nek wonten kebagusan kok sajake awake gak iso nglakoni niku interupsi Kanjeng Nabi. Lah kalau ini yang menjadi seperti kalau saya apa ini dulu, itu diparingi solusi. Oke. Contoh misalnya, nanti hanya Nabi Muhammad SAW itu menganjurkan, ayo ngomong sing sugi-sugi, sedekah, ini butuh perjuangan. Tiang-tiang sing pikir-pikir niku cemburu. Dari ini kalau dhewe gak iso gak duwe terus sing duwe itu dianjurno kan dengan piro sedekah itu iso nglakoni gak duwe kok iki. Ini pun matur dengan kula mboten ada napa-napa kan ingkang saged kula sumbangaken dhateng paringaken dhateng panjenengan. Mungkin pada saben dinten mawon kurang-kurang kadang-kadang diparingi solusi kul tasbih sholat saben-saben maca tasbih iku padha karo sholat wa kul takbiratin sholat saben-saben maca takbir Allahu Akbar iku ya sholat wa kullu tahmidatin sholat saben-saben maca alhamdulillah itu nggih sholat. Ana solusi. Sami kali niku nggih. Kanggene tiyang-tiyang kita menginginkan boten diparingi amanah dari Allah Subhanahu wa taala rupi harta benda nggih saged damel sang haji supados tetep angsal ganjaran haji kadang-kadang diparingi peluang yaitu mengisi waktu setelah sholat subuh sampai terbitnya matahari dengan zikir. Terserah zikir napa mawon, napa wiridan, napa mau sholawat, napa istighfar, napa mau Al-Qur'an, napa langkung